Yalmizuna kang padha nacat-nacat sapa alladzina, nacat-nacat almutawwi'ina ing pira-pira wong kang gawe perilaku atau kesunahan perilaku, minal mukminina saking pira-pira wong mukmin, perilaku aku fis shadaqati ing dalem pira-pira sedekah. Walladzina lan wong akeh la yajiduna kang ora nemu sapa alladzina, ora nemu illa juhdahum kejaba ing kekuatane alladzina, fayaskharuna mongko padha ngino-ngino sapa alladzina minhum saking mutawwi'in. Iku sakhira ngino sapa Allahu Allah minhum saking alladzina, walahum lan iku tetep keduwe alladzina adzabun utawi siksa alimun kang banget nglarakakene. Alladzina yalmizul mutawwi'in, orang-orang munafik yang menghina orang-orang yang berperilaku bersedekah dari golongan orang-orang mukmin dan orang-orang yang tidak menemukan kecuali dengan kekuatannya. Orang-orang munafik itu menghina mereka, menghina orang mukmin. Sakhirallahu minhum, Allah sendiri yang menghina mereka. Walahum adzabun alim, dan bagi mereka orang munafik ada siksa yang pedih. Ini saya bacakan asbabun nuzuli ayat ini. Jadi orang munafik itu kalau ada orang, jadi ini ojo bayang wong, membayangkan diri kita sendiri. Orang munafik itu ciri khasnya seperti ini. Kalau ada orang bersedekah banyak, kayak mesti riya kayak. Kalau ada orang bersedekah sedikit, lah ya wong sedekah sithik kok pingin masyhur lho piye. Jadi orang yang selalu menyalahkan orang bersedekah itu orang munafik. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, orang mukmin bagaimana? Ya orang mukmin yang ambil bagian bersedekah, mbah bagian akeh, mbah bagian sithik, ambil bagian. Lah orang munafik itu berkomentar tapi enggak bersedekah. Qala Ibnu Abbas. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khotabahum dzata yaumin wa hatha ala ay yajma'us sadaqat. Ibnu Abbas mengatakan suatu saat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berkhutbah kepada para sahabat dan memberi semangat, wa hatha ala ay yajma'u as-sadaqah, dan memberi semangat kepada para sahabat untuk berlomba-lomba di dalam bersedekah. Jadi ini sing ini tak anggap ngajine wis suwe kabeh ya. Wis tak bedheki. Sedekah itu menghabiskan harta atau menumbuhkan harta? Menumbuhkan. Yakin ya? Oke, wes. Sing gung paham lah yo ngetokno kok tambah. Jadi ilmu sedekah itu ilmu yakin dan ilmu praktek. Yakin tok gak praktek ya ora. Yukan yakin, yukan yakin ora praktek. Jadi tak bedheki nih. Sedekah itu menghabiskan harta atau menambah harta? Menambah. Menambah. Oke. Infak sedekah sama. Nah, wis diyakini dhisik, sing diyakini sik. Koko sing ora paham, lah aku ngetokno kok tambah ki piye to? Bandaku kan berkurang. Wis iki privat ae, nek sing sik pemahamane model ini iki privat ya. Wis iki ngaji di umum dhisik. Wis tak anggap ngajine wis suwe kabeh. Wis senior kabeh lah. Oke. Rasulullah memberi semangat kepada para sahabat untuk bersedekah. Faja'a Abdurrahman bin Auf bi arba'ati alafi dirhamin. Maka Abdurrahman bin Auf datang membawa sedekah 4.000 dirham. 4.000 dirham. Satu dirham itu senilai 2 gram emas. Gampangane 4.000 ping 2 juta. Berarti piro? 4.000 ping 2 juta piro? 8 M apa 800 juta? Sing pinter iki pinter itu kan. Sing duit-duit akeh. Oh oke, 8 M ya. Jadi Abdurrahman bin Auf membawa 4.000 dirham. Berarti jumlahnya berapa? 8 miliar. Ya Rasulullah, hartaku semuanya berjumlah 8.000 dirham. Karena engkau memberi semangat kepada kami bersedekah ya Rasulullah, maka aku membawa ini untuk sabilillah. Aku sedekahkan untuk perjuangan di sabilillah ya Rasulullah 4.000 dirham, yang 4.000 dirham untuk anak cucuku. Apa yang terjadi? Abdurrahman bin Auf meninggalkan dua istri dan satu istri, padahal istri itu dapatnya 1/6. Itu istrinya mendapatkan 126.000 dirham warisannya. Kayak iso ngitung ini. Oh, wes, ra iso ngitung ya. 126 ribu dirham itu warisane istri pertama dan kedua. Nah, berarti berapa ratus? 300 berapa? 350 sekian, 352 ribu dirham. Wah, pirang M. Iku padahal warisane istri. Padahal istri itu dapatnya 1/6. Nah, bando 1/6 cek sak kae. Itu berkah apa? Sedekah. Didoakan Rasulullah. Abdurrahman bin Auf, semoga apa yang engkau infakkan menjadi berkah untukmu di dalam perjuangan fisabilillah dan apa yang engkau tinggalkan untuk anak istrimu juga menjadi keberkahan untuk mereka. Sehingga di jalan sabilillah bertumbuh, di anak istri, anak cucunya juga apa? Bertumbuh. Itu orang dermawan seperti itu. Kemudian وجاء عمر بنحو ذلك, Umar bin Khattab juga membawa 4000 dirham. وجاء عاصم بن عدي الأنصاري بسبعين وسقا من تمر. Ini sudah saya hitung tadi, tak lihat. Asim bin Adi Al-Ansari membawa 70 wasak dari kurma. 70 wasak itu 30 ton kurma. Iki ana bakul kurma ning kene, Pak Pengayan. Sak kilo piro saiki, Pak? Sukari sekitar 50. Sukari 50 ribu sak kilo. Kalau 30 ton berapa itu? Aja bingung bakul kurma kok. Bakul kurma gak oleh bingung. 30 ton kali 50 ribu berapa itu? Hitung-hitung, Pak. M apa ratusan juta itu? 50 kali. 50 ribu kali 30 ton. 30 ton itu berarti 3000 ya? Berarti 3000 kali 50 ribu. 30 ribu. 30 ribu kali 50 ribu berapa itu? 150 juta. 1 miliar. 1,5, 1,5 M. 1,5. Nolnya berapa? 1,5. 9. 9. Oh, songo berarti 1, 8. 8, 8 berapa nih? 1,5 miliar. Itu Adi Al Ansori. Itu loh masih merasa belum bersedekah. Kita lagi infak sak juta. Kaya-kaya wis wis aku wis e. Walah, wis wis mas wis. Ini asbabun nuzul ayat ini loh ya. Ayat ini menerangkan orang-orang munafik ketika ada orang memberlakukan sedekah di dalam Allah dari orang-orang mukmin, mereka menghina. Yang bersedekah banyak Abdurrahman bin Auf, Umar bin Khattab, Adi Al-Ansari. وجاء عثمان بن عفان بصدقة عظيمة. Begitu juga Utsman bin Affan membawa sedekah yang sangat besar. وجاء أبو عقيل عبد الرحمن بن تيجان بصاع من تمر. Ha iki. Liyane 30 ton kurma. Lah, iki ana sahabat jenenge Abu Uqail Abdurrahman bin Tijan itu nggawa sak sha'. Sing zakat fitrahmu iku 2 sha'. Kandhane. Zakat fitrahmu itu berapa? 2 sha'. Iki nggawa kurma sak sha'. Sak sha' itu berarti 1 kilo 3 on atau 1 kilo 3,5 on. Itu berarti 50 berapa, Pak? Bakul kurma? 75. 75 ribu. Wah, apa enak bakul kurma kan ini roh langsung. Wah, kene kan bakul gabah ya. Ini bakul kurma. Berarti sedekah yang lain MM-an, yang ini membawa 75 ribu. Cara bahasa gini 75. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضعه في الصدقة. Rasulullah menerima dan tidak membedakan. Mana yang besar diterima, mana yang kecil tidak dibedakan. Dan diletakkan dalam sedekah mereka. فقال المنافقون على وجه الطعن ما جاءوا بصدقاتهم إلا رياء وسمعة. Orang-orang munafik mengatakan seperti ini. Lihatlah itu. Abdurrahman bin Auf, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Adi, siapa? Asim bin Adi Al Ansori. Mereka bersedekah banyak itu kamu tahu ngerti untuk apa? Mereka itu hanya ingin dilihat orang. Mereka itu hanya ingin sum'ah biar orang-orang itu mendengar kita lo orang dermawan, kita lo orang dermawan. Orang munafik mengatakan seperti itu. Barang ngerti Abu Uqail Abdurrahman bin Tijan membawa 75 ribu atau 1 sha' kurma, dia mengatakan, "Gusti Allah iku sugih, Cung." Sedekahmu sakmono ki gondro apa? Cara kene lho. Oh, ora berarti apa-apa. Wong Allah Maha Kaya kok sedekahmu sak prit. Gampangane. Nah, itu. Oh iya, dadi nek eneng akeh dindo riya, nek eneng sithik jere ora eneng gunane. Lah, itu siapa yang mengatakan? Orang munafik. Pasukan Maidu. Piye? Pasukan Maidu. Pasukan Maidu. Nih, saya lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Dilanjutkan ya. Wa amma Abu Uqail fa inna ma ja'a bi sa'in liyuzkara ma'a sa'iril akabir. Wallahu ghaniyun an sa'ihi. Kalau Abu Uqail itu datang hanya membawa satu sok itu, dia hanya ingin terhormat di antara kalangan orang-orang pembesar-pembesar, orang-orang Islam. Makanya dia, padahal Allah itu Maha Kaya. Kenapa bersedekahnya hanya apa? Sedikit. Akhirnya Allah menurunkan fa'anzalallahu ta'ala hadhil ayah. Akhirnya Allah menurunkan ayat alladzina yalmizunal mutawwa'ina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Sakhirallahu minhum walahum adzabun alim. Jadi Abu Mas'ud Al-Badri ketika turun ayat ini, ketika turun tentang ghirah semangat bersedekah, itu menceritakan seperti ini. Ketika Rasulullah memberi semangat kami untuk bersedekah, maka orang-orang yang biasanya satu hari kerja, 3 hari tidak kerja, satu minggu kerja, kemudian satu minggu tidak bekerja, itu mereka langsung berbondong-bondong untuk buruh mikul. Istilahnya coro-coro ngerti, dadi kuli demi mendapatkan uang, dan separuh dari uang mereka mereka gunakan untuk apa? Bersedekah. Jadi umpama oleh gaji 100.000, sing 50.000 untuk bersedekah. Itu zaman para sahabat seperti itu. Masya Allah, sampai seperti itu. Nah, kira-kira tantangan kita untuk bersedekah seperti para sahabat itu siapa? Tantangan terbesar kita untuk tidak bersedekah, tidak bisa seperti para sahabat, tantangan terbesar kita apa? Jujur aja, bojo apa anak apa kowe iku piye, cara tantangan terbesarmu tidak bisa melakukan itu apa? Iki jujur tenan. Lah, sebenarnya bojo itu kewajibannya sing didik iku kiai apa bojone? Lah, bojone berarti sing habis ini sampean harus bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Didik, duduk, Dik, tak bacakan ayatnya. Alladzina yalmizunal mutawwani, orang-orang yang mencela orang-orang yang bersedekah dari golongan orang mukmin. Dan orang-orang yang tidak menemukan kecuali kekuatan mereka. Lah yo. Fayajiduna la yajiduna illa juhdahum, itu mereka bersedekah tidak hanya, tapi dengan segenap kekuatan mereka ingin melakukan apa? Sedekah. Mereka menghina orang-orang munafik. Sakhirallahu minhum. Orang munafik menghina orang-orang yang bersedekah, maka Allah juga menghina mereka. Walahum adzabun alim. Tugas kita sebagai orang mukmin itu apa? Kalau ada orang bersedekah, itu jangan dihina. Lah yo panitia sedekah itu repot yo. Repotnya nggak di-share. Ini sekian, lah yo kurang transparan. Ketika di-share, uang sudah saya kasihkan kepada pengurus pembangunan, di foto jebret. Lah yo wong sedekah kok riya-riyaan. Geger sakar gede. Wes, ini bukan urusan riya, ini bukan urusan pamer, ini pokoknya kalau ada orang melakukan kebahagiaan husnudzon ngono ae lho. Kowe ora eneng wong dipoto kowe ndarani riya, ora dipoto wong panitia kok kurang transparan, padahal kowe ora melok urun. Berarti sing penting iku urun awake, paham nggih? Bah kok dipamerno ya aja darani pamer, perkara wong munafik juga pernah ndarani sahabat pamer. Kurang apa ikhlasnya Utsman bin Affan? Kurang apa Abdurrahman bin Auf? Sekelas mereka, Asim bin Adi, dia dindo pamer. Sapa sing ngendo? Munafik. Berarti nek eneng wong ngendo, iku mirip-mirip munafik. Jadi tugasmu ora oleh ngendo. Kalau ada orang datang loh, panitia pembangunan ini ya, ada yang 1 juta, ada yang 15 juta, ada yang ditaklek waktunya. Ustadz, ini Syakban, Ustadz. Lah, terus kalau sekarang saya belum lah, uangnya ada, tapi belum saya kasihkan. Saya minta 15. Lah, terus ngasihnya besok Ramadan kan, Ramadan dilipat gandakan. Lah, wong ngecore esuk setu kok. Iki sing penting iki wayah butuh apa wayah pahalane akeh-akehan? Lah yo wong ngecore esuk setu, nek ngekeki dhuwit jesuk Ramadan. Iki ya ora apa-apa, kiai ya ora oleh, yo saiki ya ora oleh, yo gak apa-apa. Engko bondo mbok wajibno saiki kok sangane. Dadi Pas perhitungannya. Lah ya wis dihitung, nek Ramadan kan iso 700 dikelah. Nek Sakban niku hitungane mung 27 ngono maksudnya. Lah, nek Ramadan 700, akhire nek nyumbang so Ramadan 15 slot, tapi besok Ramadan, gak saiki, padahal ngecore esuk setu. Terus utang-utangno dhisik, Pak Yai, ngono. Ganjaran akeh iku pas wayah butuh apa pas wayah anu? Yo, karek Pangeran sumben sing itu, karek Pangeran sumben. Jadi jangan pernah menghina orang yang bersedekah dalam keadaan apapun. Karena orang munafik itu cirinya dia itu kalau ada orang bersedekah banyak dikatakan riya, kalau ada orang bersedekah sedikit mereka mengatakan, "Lah yo ngono ki yo mosok." Misalnya contoh, dan ini nyata. Kemarin ada yang, "Ustadz, saya akan berusaha nyumbang, Ustadz, demi akhirat saya. Nggak banyak, Ustadz, diterima, Ustadz ya." Iya, nggak apa-apa, Bu, 50.000 nggak apa-apa. Lah, ini wong munafik kan 50.000, 50.000, semen sitok ki lho. Kurang 300. Lah, kurang Rp300, Bu. Lah, ya, nggak boleh seperti itu. Paham ya? Dulu pernah dicontohkan oleh Rasulullah seperti itu. Orang munafik mengatakan, akhirnya turun ayat alladzina yalmizunal mutawwi'ina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Sakhirallahu minhum walahum adzabun alim. Dan bagi mereka siksa yang pedih. Dalam beberapa kitab tafsir yang kami pelajari, adzabun alim bagi orang-orang bakhil, bagi orang-orang munafik, bagi orang pelit itu di dunia wal akhirah. Di dunia orang pelit itu tersiksa. Di dunia orang pelit itu tersiksa. Mulane wong biyen-biyen nek nyeritakno ana raja iku saking medite macak melarat. Emas didelitno, bareng ape mati roh-roh ngerti tuwek, donya ku akeh, delok sapi tak tinggal. Saking emane diwaris sampai dipangan, Pak, emas iku. Bareng emas dipangan datek konangan wong, "Tak titeni sampe nek kubur, tak bedah wetenge." Seperti itu. Orang pelit itu seperti itu. Dek. Ana tangga ape namu, "Dek, kok kondang utang aku." Medhit. Ana wong nyopo guyu, "Wah, ki duwe karep, duwe karep." Ini azab itu tidak menunggu di akhirat, di dunia wis dadek. Ayo. Ada yang punya penyakit dadek ya? Nah, itu tanda Anda itu bakhil loh. Sahabat-sahabat dulu enjoy, pintu terbuka. Ahlul diyafah, orang yang datang disuguhi tamu biasa, disuguhi biasa. Mereka nggak takut hartanya habis karena meyakini harta yang kita sedekahkan untuk musafir, untuk tamu, untuk siapapun yang kita sedekahi, harta itu akan terus berkembang dan bertumbuh. Gak ono ceritane wong ahli sedekah melarat. Mana aku dinane pas wayah samawa wis diceritakno. Empat bahaya orang pelit. Jek ning sing ngaji to ora di akad kae. Malah ngaji to ora di akad. Apa empat bahaya orang pelit? Lali, lali. Lali. Empat bahaya orang pelit, lali. Ora ono empat bahaya lali, ora ono. Wong ditakoki empat bahaya orang pelit, lali. Ora ono. Justru lali saka ngekekno bondo iku ikhlas. Satu, Allah akan menguji dengan musibah. Lah, niku lho. Lah. Oh, lah kon lah niku. Heeh. Kedua, akan diberi sakit sehingga hartanya habis. Ketiga, anak cucunya tidak rukun menghabiskan harta itu. Lah, ora ono faedahe wong pelit. Neng donya wis dibuat dadek karo. Mulane dhek biyen Mbah Pur tau cerita, pager tembok luwih kuat tinimbang pager mang. Kualik, kualik, kualik piye? Pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Pager mangkok itu ahli sedekah. Dadi ana tangga loro padha-padha apa sugih. Lah, sing sitok omahe kebakaran. Ditakoki, "Kenapa kok rumahnya kebakaran? Lu ceritanya gimana?" "Saya itu punya dua tetangga yang sama-sama kaya, cuma yang satu kaya tapi gemar bersedekah." Nek duwe gawe apa, tangga-tangga ya dikeki ngoten. Misale ngolek ya kolek sak mangkoke diterterno. Kolak kolak kolek, kolek sak mangkoke diterterno. Engko nek kolek entek, mangkoke balik. Taman mikir wong dermawan iku berarti kolek sak mangkoke. Utekmu ora utek jalukan. Arep-arep dikeki kolek, jaluk sak mangkoke. Maksudnya nek kolek entek, mangkoke balik. Ya sing siji iku nek nger tangga liwat ku dek, akhirnya kena jantung lemah deh. Perkara nek nger tanggane liwat numpak sepeda nyopo dek, iku kok ndang apik karo aku terus utang aku. Dak dek. Iku kok ndang duwe butuhan karo aku, dak dek. Mas, aku nek petuk wong dak dek, Mas, atiku, Mas, Mas. Lah piye to, Dik, piye to, Dik? Aku gaweno pager, Mas, sing gak ketok wong, Mas. Akhir rumah itu pager mumet. Dawur kok. Ijek kurang tinggi, dikai belik dhuwur. Ana sing guyu banter rada rumangsa. Sik copote beling. Buar dikai belik. Lah akhirnya terjadi suatu saat sing senengane ngekeki kolek sak mangkoke iki dia tahajud tengah malam. Orang ahli bersedekah itu mudah dibangunkan oleh Allah ketika tengah malam. Allahu Akbar, salat tengah malam. Krungu klothak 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 klothak, ngene ngopo, didelok dadak maling. Maling mlebu lemari dibuka, maling maling maling, langsung mencolot malinge. Nggawa emas, nggawa apa digawa metu maling lah. Jenenge tangga krungu. Ki kok suarane tanggaku sing sugih senengane ngekeki kolek sak mangkoke kae. Wah, metu godak godak godak. Kepung maling kecekel. Duit ora sida ilang. Emase ora sida ilang. Lah, suatu saat sing senengane mageri tembok nek petuk tangga dadek niku pergi keluar ziarah, digrisani karo tanggane lali. LPG-ne mekan urung dipateni. Bareng wis teko Tuban, meledak LPG dur. Oh, mulat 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 lagi belok tok tangga-tangga yang ngerti. Loh, kebakaran kebakaran, tapi ape nulungi ora iso. Wong ape mencolot pager ana blinge. Wah, habis omahe habis, Pak. Terus jere wong-wong, oh ternyata bener pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Pager mangkok itu maksudnya luman karo tangga gitu. Tembok nek belinge bisa. Jadi sebenarnya lebih selamat itu ya bersedekah itu. Orang-orang yang mengasuransikan dirinya saat kecelakaan, saat sakit, mengasuransikan hartanya untuk itu. Maka asuransi yang terbaik itu adalah bersedekah. Karena keselamatanmu dijamin oleh Allah. Keberkahan hidupmu dijamin oleh Allah. Ora kok perusahaan asuransi sing jamin awakmu. Repot kula lajengaken. Jadi itu baru di dunia. Jadi orang pelit itu di dunia saja hidupnya sudah sangat tersiksa sekali. Nang kene mau melarat sithik model kon ndredeg ubah iku nek dibutuhan aku piye. Bar. Nah, Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfirallahu lahum. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfirallahu lahum. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Istaghfir. Jaluk ana ngapura sapa, jalukna ngapura sapa sira Muhammad. Yas akramal khalqi lahum maring alladzina yalmizul, maksudnya wong munafik. Aula tastaghfir utawa aja nyuwuna ngapura sapa sira Muhammad lahum maring alladzina. In tastaghfir lamun to nyuwunaken ngapura sapa sira Muhammad lahum maring alladzina oleh njalukaken ngapura sab'ina kelawan ping 70 apane marrotan ambalane. Fala yaghfiru mongko ora bakalan ngapura sapa Allahu Allah lahum marang alladzina. Dzalika utahe mengkono-mengkono ora onone pengapurane Allah iku bi annahum kelawan setuhune sebab setuhune alladzina iku kafaru padha kafir sapa munafikin billahi kelawan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wallahu ta'ala Allah iku la yahdi ora nuduhaken sapa Allah al qauma ing kaum al fasiqina pira-pira kang fasik. Kamu memintakan ampunan terhadap mereka, terhadap orang munafik, Muhammad, atau tidak memintakan ampunan terhadap mereka. Seandainya engkau memintakan ampunan kepada orang munafik 70 kali, Muhammad, maka Allah tidak akan pernah mengampuni mereka. Wong medhit iku ora iso tobat. Ngene sing gelek tak critakno gak ning tobat ki apa? Anake setan lho, anake setan. Ijik-ijik eling anake setan ya. Masih ada yang ingat anake setan? Tasik, sing jobo tasik, sing jero mbah. Allah tidak mengampuni mereka. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Mereka tidak diampuni kemunafikan mereka itu karena mereka sebenarnya kafir kepada Allah dan Rasulnya, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang fasik. Ayat ini berkaitan dengan meninggalnya Abdullah bin Ubay bin Salul. Apa ini? Ayat ini berkaitan dengan kematian Abdullah bin Ubay bin Salul. Siapa dia? Abdullah bin Ubay bin Salul. Siapa dia? Tokoh munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul siapa? Tokoh orang munafik. Jadi wong apik yang duwe tokoh, wong elek yang duwe tokoh. Orang munafik juga punya tokoh. Tokoh yang paling masyhur siapa? Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini ceritanya begini. Abdullah bin Ubay bin Salul itu meninggal. Nah, dia punya anak yang soleh. Dia punya anak yang sangat beriman dan sangat dekat dengan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ruwiya annahu lamma nazalat al-ayah al-mutaqaddimah fil munafiqina wa dhahara nifaqum lil mu'minina ja'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya'tadziruna wa qalu ya Rasulullah istaghfir lana. Ketika orang munafik keturunan ayat bahwa mereka tidak perang Tabuk karena ini, karena ini. Datang ayat, mereka berbondong-bondong orang munafik kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, mintakan maaf kepada Allah terhadap perilaku kami. Siapa yang ingin memintakan maaf siapa? Orang munafik. Gue contohnya Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya Rasulullah, kami tidak perang Tabuk itu seperti ini, seperti ini. Kami tidak putus sama seperti ini. Mintakan ampun kami ya Rasulullah kepada Allah. Mintakan. Kalau engkau yang memintakan ampunan ya Rasulullah, istaghfir lana ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'astaghfiru lakum. Washtaghala bil istighfar fil istighfari lahum. Akhirnya Rasulullah, ya nggak apa-apa, ya nggak apa-apa Rasulullah. Nanti aku akan memintakan ampunan kalian kepada Allah. Akhirnya Rasulullah sibuk memintakan ampun kepada mereka. Ini bukti bahwa doa orang mukmin kepada orang lain itu diterima. Tapi Rasulullah sibuk mendoakan mereka, turun ayat ini. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Muhammad, kamu boleh memintakan ampun mereka atau tidak memintakan ampun mereka. Jadi ini takhyir kepada Rasulullah. Boleh memilih dua hal, boleh mendoakan ampunan untuk mereka atau tidak mendoakan. Tapi kalau kamu mendoakan sebanyak 70 kali pun mereka tidak diampuni oleh Allah. Kanjeng Nabi sing ndongakno, jek gak diterima. 70 itu bukan hitungan kok berarti nek tak tambahi siji itu terus. Oh. 70 itu hitungan ghayah. Hitungan ghayah itu apa? Ya wis pokoke mas apa yang piro-piro Allah gak menerima ampunan mereka. Masya Allah, wong medhit iku tenan gak ning tobaté wong medhit. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Tapi mereka seperti itu karena mereka kafir kepada Allah dan Rasulnya. Nah, kemudian Abdullah bin Ubay bin Salul meninggal. Meninggal ini dia punya anak. Anaknya juga namanya Abdullah. Jadi bapaknya jenenge Abdullah, duwe anak jenenge siapa? Abdullah. Abdullah yang anaknya ini soleh sekali. Dia mukminan hakikian. Dia orang yang mukmin yang hakiki. Dia termasuk uzama sahabah. Sahabat yang mulia yang selalu membersamai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Abdullah bin Ubay bin Salul meninggal, anaknya ini datang kepada Rasulullah. "Ya Rasulullah, aku meminta kepadamu untuk memberikan kain bajumu yang aku jadikan kain kafan untuk bapakku." Jadi nek wis mambu kain kafane Rasulullah, wis ora disiksa. Kaya-kaya, tapi qadarullah tidak. Rasulullah secara basyariah memberikan karena yang meminta ini ikraman wa ta'ziman li ajli ibnihi. Jadi karena memuliakan, mengagungkan anaknya, bukan bapaknya, dikasih juga. Ini untuk kain kafan, diberikan komis, baju kurung Kanjeng Nabi dinggo ngafani wong munafik jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. "Ya Rasulullah, doakan bapakku dan sholatkan bapakku." Yang meminta secara basyariah Rasulullah kira-kira purun nyolati napa mboten? Umar bin Khattab langsung tangani nyekel Kanjeng Nabi. Cek. Di. Maksudnya ojo ngalih dhisik. Kanjeng Nabi langsung, "Kanjeng Nabi, dia ini orang munafik. Jangan engkau mensolatkan." Kanjeng Nabi, "Enggak, aku akan mensolatinya. Semoga Allah mengampuni dosanya." Nanti ada ayat di belakang wala tusalli ala ahadin niku, kamu jangan sekali-kali mensolati. Jadi Kanjeng Nabi apa nyolati dipenging malaikat Jibril. Tapi kowe aja terok Kanjeng Nabi iki. Dalam konteks ini kowe gak oleh terok Kanjeng Nabi. Terus eneng wong mabuk. Terus, "Kim. Nyolati, Kim." "Sorry, Bro. Wong munafik wis jelas. Pemabuk iki. Sorry, sorry. Itu bukan levelku. Apa kowe nabi kowe? Kowe ku salatmu rong karuan diterima. Nek Kanjeng Nabi salate mesti diterima. Lah, salat kowe ku sapa? Diterimane ora, urung karuan ya salate ngono. Sok kiai, tuku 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 tuku. Ana wong pemabuk mati. "Pak Yai, monggo didusi." "Pemabuk njuk ngedusi aku. Aja wis, wong liya." Iki kalau ada orang seperti ini menghancurkan Islam, Pak. Kenapa? Nanti kalau orang-orang soleh gak gelem ngrumat wong sing ora soleh, wong-wong fasik ora mbok rumat, mereka akan punya tradisi yang khilaf, yang berbeda dengan tradisinya orang Islam. Wes, timbang Pak Yai Kim ora gelem ngedusi, eh, pemabuk-pemabuk kumpul aja didusi arak wae. Nanti terus gawe tren dhewe. Saingan, kira-kira kiai sing ngedusi wong soleh karo kiai sing ngedusi wong fasik akeh ndi? Oh, wong fasik sing ngedusi arak karo sing ngedusi air yang suci banyak mana? Wong fasik. Repot. Misalnya sok Mayangkawis wong 4.000. Wis sing ngene ngombe arak misalnya 25%. Lah, terus mati 25%, dadak tambah kiai ini ora gelem ngedusi. Ayo didusi arak dhewe, tambah gawe pesta dhewe. Wes, timbang kiai ora gelem nyolati, ayo gawe acara dhewe. Dikirutno kali ya lara sampean. Dihisab sampean. Dadi awake ngrumat wong fasik bukan membenarkan kefasikannya. Kita ngedusi wong fasik bukan karena ridho dengan kefasikannya, tapi minimal melestarikan apa syiar Islam, melestarikan bahwa tradisi ini harus tetap berjalan, jangan sampai ada tradisi baru yang menggeser peradaban Islam ini. Paham ya maksudnya? Lah, wallahu la yahdil qaumal fasikin. Bakhil medit tradisine wong fasik. Bakhil medit itu membuat nifak. Berarti penyakitnya wong munafik pertama dia ngapa? Sehingga orang munafik itu tidak ada iman di dalam hatinya karena mereka punya apa penyakit apa? Medit. Dan Allah tidak memberi hidayah bagi orang-orang yang fasik. Fasik itu apa? Fasik itu tidak melakukan perintahnya Allah atau melanggar aturannya Allah, kuwi jenenge fasik. Berani kepada larangannya Allah itu namanya fasik. Lah, fasik itu beda-beda. Ada orang yang tidak taat dalam konteks i'tiqadi. Jadi ngene. Orang fasik itu orang yang tidak taat kepada Allah. Kalau tak taat dalam iktikodi, itu namanya kafir. Dia melawan semua ketentuan Allah dan dia meyakini melawan Allah itu jenenge kafir. Jadi nek fasik karo kafir itu tingkatannya dhuwur mana? Tinggi mana? Bahaya kafir atau bahaya fasik? Kafir. Nah, iki piye kok ngono wae? Apa tak gawe grup ABC ngono? Jadi wallahu la yahdil qaumal fasikin. Fasikin iki Allah tidak memberi hidayah kepada orang-orang fasik. Orang fasik itu orang yang tidak mempunyai taat kepada Allah. Orang yang tidak taat kepada Allah itu namanya fasik. Lah, tidak taat dalam iktikodi namanya kafir. Tidak taat dalam amaliyah itu namanya asi. Wen yang disebut maksiat. Maksiat itu penggaweane wonge disebut asi. Berarti fasik karo kafir dhuwur ndi tingkatane? Aneh sing jawab. Kafir eh fasik. Aneh sing jawab. Fasik eh kafir. Lah kok kaya kuis berhadiah ya. Tak baleni ben paham. Oke. Siapa yang dinamakan orang fasik? Orang fasik adalah orang yang tidak taat kepada Allah, tidak taat dalam iktikad. Keyakinannya itu namanya kafir. Dan orang yang tidak taat di dalam amaliyah, jadi dia meyakini Allah benar, Rasulullah benar, dia meyakini, tapi zakat ora gelem. Tapi sholat ora gelem, kuwi jenenge apa? Asi, dudu kafir. Berarti parah mana antara amaliyah dengan pemikiran? Bahaya mana iktikad dengan amaliyah? Itikot. Itikot. Ya loro karo ya bahaya kok. Ngene iki sing gare ngeremehno ya ngene iki. Sing penting pemikiranku bener. Wis to, salat iku gampang. Penting percaya Pangeran. Wis to, Pangerane dhewe kok gampangan, wis to gampang. Terus akhirnya kowe nyaman karo Pangeran. Gak salat, Win. Lah, Pangerane dhewe kok. Pangerane dhewe. Eh, iku pemikiranmu bener, iktikadmu bener, tapi amaliyahmu salah. Tak baleni. Jadi siapa kan wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah tidak memberi hidayah, tidak memberi petunjuk bagi orang-orang fasik. Mawal fasik, siapa fasik? Fasik itu orang yang tidak taat kepada Allah. Tidak taat dalam iktikadi namanya kafir, tidak taat dalam amaliyah namanya asi. Wes paham, oh. Berarti dhuwur ndi tingkatane fasik karo kafir? Kalau fasik belum tentu kafir, tapi kalau kafir pasti fasik. Oh, nah. Akhirnya Rasulullah ditegur oleh Allah nanti lewat ayat bahwa orang-orang munafik itu Rasulullah tidak boleh nyolati. Termasuk Rasulullah tidak hanya orang yang munafik, orang yang mati dalam keadaan duwe utang itu Rasulullah juga dilarang nyolati. Lah nek kowe boleh, kowe dudu nabi kowe ku. Wong kowe utange ning bank sak gunung, mati misalnya. Ya salati ae, wong kowe ku dudu nabi. Paham ya maksudnya nggih? Enggak melok nyolati, Mas. Hadise iku wis jelas. Kanjeng Nabi iku gak nyolati wong sing mati nanggung. Lah ya kuwi nabi. Dudu kuwe. Kuwe ku salatmu rong karuan diterima kok mlete. Makanya untuk membedakan kita dengan Rasulullah ya seperti itu wae. Berbeda dalam konteks itu. Nek Rasulullah ora nyolati wong sing nanggung utang, kowe ya wis nyolati ae, nyolati. Itu bukti bahwa kita justru sangat mengistimewakan Rasulullah. Pun kita lajengaken. Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Akhirnya wong munafik iku, orang fasik itu dijalurno sepuro ping 70 tik sak ndure Kanjeng Nabi ae lho Gusti Allah jek ora nyepuro, apa maneh kita. Masyaallah, berat. Makanya ngapunten, kebaikan itu dimulai dari lumat. Sing salate tahajud angel, luman dhisik, engko gampang. Sing salate gak iso khusuk, luman dhisik, engko dikhusukno karo Pangeran. Sing ora rukun karo dulure, luman dhisik, engko ora rukun. Musibah akeh bae perkara akeh wong medhit. Indonesia blek-blekan wong ora rukun saking akeh wong medhit. Lah, apa luman piye? Wong sing dipikir cicilan. Dadi kanggo nyelehno sedekah ora ono. Iki nggo nyicil urung cukup. Apa nek nyumbang pondok, nyumbang medal wis jauh-jauh. Wis ora mikir ponakan klaret, wis ora mikir misanan ora iso sekolah, wis ora mikir minduan mbuh piye mangan to ora dipikir. Sing mbok pikir apa? Kok jujur. Wes. Astagfirullah, astagfirullah. Jadi luman, luman dhisik. Jadi kalau kita, masya Allah, luman, dimudahkan oleh Allah. Jadi enenge dulur karo dulur cengkrean, aku yakin eneng sing medhit, Pak. Mbah, padha medhite ya ora roh ya. Pokok ndang loro karone medhit. Eh? Ya Allah, jadi angel ya ngaji luman iku angel. Oh ya, pikir kerangan. Wis, ayo dilatih. Dan ini harus dipaksakan. Luman itu awalnya memang dipaksakan. Saya dulu menjelaskan ke saudara-saudara tentang sedekah, tentang zakat, tentang infak, itu awal-awalnya mereka berat. Mereka i'tirad, awalnya mereka membantah. Lah yo macul, ngraktor, kesel, buareng panen penak kon ngetokno zakat. Mental-mentale Tsa'labah bin Hatib itu. Ora ngono, Mas. Dadi wong nek gelem zakat iku diberkahi karo Pangeran. Nek wis diberkahi karo Pangeran, rezekine sampean ora kok tani tok. Mbok kondi kok hasil-hasil yang lain iku ya ono wae. Allah yang menjanjikan. Dilakoni tenan. Pertama dipeksa 2,5%. Kedua yo kok sehingga ketika panen belum mengeluarkan, hatiku kok gak enak ya. Oh, ternyata berasnya belum dibagi gitu akhirnya. Banyak orang yang seperti ini. Setiap Jumat biasanya sedekah. Setiap Jumat biasanya sedekah nasi bungkus, wong kuate nasi bungkus utawa bangun utawa ketika belum dikeluarkan, hatiku kaya kaya gelisah, gundah. Ada apa? Karena ternyata dia belum mengeluarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini latihan luman. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ay wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wa qalu la tanfiru fil harr. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wa qalu la tanfiru fil harr. Qul naru jahannam ashaddu harra. Qul naru jahannam ashaddu harra. Law kanu yafqahun. Law kanu yafqahun. Jadi cerita tentang orang bakhil itu, dulu ada seorang wanita dinikahi oleh seorang suami yang pelit, medit. Dinikahi oleh suami yang pelit. Suami ini bekerja keras, banting tulang, mengumpulkan harta. Ketika ada orang yang menotok pintu, lihat dia itu pengemis atau bukan. Tok tok tok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Pak, saya musafir. Beberapa hari ini saya belum makan, Pak. Mohon sedekahnya untuk bisa kami makan. Pak, ada orang yang minta, kata suaminya. Biarkan saja dia, nggak usah dikasih. Suruh kerja keras. Kita bisa seperti ini itu karena kerja keras, bukan minta. Pak, kata istrinya, maaf, suami saya belum ridho. Hatiku ingin ngasih, Pak. Saya juga kasihan kalau ada orang yang kekurangan. Tapi maaf, suamiku belum ridho memberi. Pindahlah ke rumah yang lain. Akhirnya pindah. Suatu saat orang ini bangkrut dan terjadi perceraian karena memang sudah tidak bisa dipertahankan keluarga ini. Menikah lagi dengan seorang suami yang dermawan. Dermawan. Ketika dia bekerja, dispot oleh istrinya pulang membawa uang, kemudian, "Bu, sisakan ini untuk sedekah. Bu, sisakan ini untuk sedekah." Kemudian ada orang yang mengetuk pintu ketika makan enak, ada orang mengetuk pintu, "Bu, lihat, jangan-jangan itu orang yang kekurangan." Assalamualaikum, waalaikumsalam. Minta sedekah seikhlasnya, minta sedekah seikhlasnya. Diberi banyak, dikasih, kemudian menangis. Istri ini menangis, "Kenapa, Bu? Engkau menangis?" "Bapak, bolehkah saya bercerita? Kenapa saya menangis?" "Iya, kenapa?" "Yang mengemis tadi adalah mantan suamiku." Akhirnya, "Nggak apa-apa, Bu. Kamu tahu siapa saya sebelumnya?" "Ya, siapa?" "Saya adalah pengemis yang pernah ditolak oleh suamimu." Ojo gawe sinetron lho ya. Enggak mau gawe sinetron Indosiar. Memang seperti itu banyak terjadi. Bulet. Ya, jadi memang seperti itu. Orang pelit itu akan dihancurkan oleh Allah sebelum. Jangankan dicicipi anak cucunya, kadang-kadang dia sebelum mati pun sudah merasakan penderitaan itu. Lariane sing bapakku biyen, mbahku biyen, turunanku biyen iku wis to bandane akeh, pitung turunan gak ngarah habis. Iya, pitung turunan, Kang, tapi sampean keturunan ke-8. Wah, akhirnya melarat. Wong keturunan ke-8. Ya nasib. Gak uman apa-apa. Wis, oleh cerita pun kula lajengaken. Fariha. Padha bunga-bunga sapa al mukhallafuna wong kang padha den tinggali. Bimaq'adihim sebab oleh tengok-tengok mukhallafun khilafa Rasulillah ing dalem sause budale Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa karihu lan padha sengit sapa mukhallafun ayu jahidu yen to padha perang budal sapa mukhallafun jihad bi amwalihim kelawan bandane mukhallafun wa anfusihim lan pira-pira awake mukhallafun fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa mukhallafun la tanfiru aja padha budal sapa sira kabeh fil harri ing dalem wektu kang panas, maksudnya perang Tabuk. Kul dawuh sapa sira Muhammad naru jahannam utawi genine neraka jahannam iku asyaddu luwih banget apane harron panase. Lau kanu lamun to ana sapa mukhallafun iku yafqahuna padha ngerti sapa mukhallafun. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillah. Orang-orang yang ditinggalkan atau menetap di Madinah setelah keberangkatan Rasulullah berjihad ke perang Tabuk, mereka bersenang-senang, berleha-leha di rumah dengan anak dan istrinya. Wa karihu ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, dan mereka itu sebenarnya benci untuk berjuang dengan harta mereka, nyawa mereka, diri mereka di jalannya Allah. Dan mereka mengatakan la tanfiru fil har. Kalian jangan pergi berjuang di dalam keadaan terik panas. Ini yang dimaksud adalah orang-orang munafik. Jadi ketika perang Tabuk sudah sering diceritakan bahwa ada beberapa orang, tiga golongan. Nah, aku wis gak optimis, sampean cek eling jenenge gak optimis aku. Wis tiga golongan ngono tok ae. Engko nek kepingin sapa kae jenenge, wis sing live yang 3 minggu yang lalu dibuka. Nah, ada tiga golongan itu, mereka enak-enakan, yang lain bepergian. Madinah dengan Tabuk berapa ratus kilometer? 600 kilometer Madinah sampai Tabuk ditempuh. Nggawa sangu dhewe, nggawa kendaraan dhewe, mengorbankan harta, waktu, tenaga, pikiran mereka. Tapi ada sebagian mereka la tangfiru fil har. Kalian jangan berangkat. Ini waktunya panas. Ora ngarah menang. Wis ngarah-ngarah apa? Menang. Sebenarnya mereka benci untuk mengeluarkan harta mereka untuk berjuang di jalan Allah. Jadi kalau kita bersedekah untuk agamanya Allah, di sini ada rasa benci, itu kemunafikan. Kan aneh, ciri Mas Taib kayak piye? Gak penak baturan kiai, gak penak. Gak penak. Kon sedekah ae. Gak penak, gak penak, gak penak. Kon sedekah. Wis kon sedekah. Justru kon sedekah iku menakno uripmu. Coba dulu ketika Perang Tabuk berangkat sendiri, pakai uang saku sendiri, waktu sendiri, waktu. Kalau di rumah anak istri seneng, kebutuhan tercukupi. Tapi Allah benci terhadap orang yang tidak mau bersusah payah dirinya untuk perjuangan. Makanya sibukkan diri kita itu perjuangan, ambil bagian dalam hal apapun. Ada yang jihadnya ngerawat orang tua, ya itu diterusno, anggapan iku jihad Perang Tabuk. Bapak yang ngalem Tabuk iki. Sate, sate nih, sate, budak sate. Apa yang di, Pak? Perang Tabuk. Perang Tabukmu saiki tuku sate trimonan. Jihadmu itu. Jihad ada yang didik anak, anaknya ada di pesantren. Wes buruh macul, buruh ngedos, nggak apa-apa. Berjuang. Ada bagian yang kita ambil dalam perjuangan ini. Ojo berleha-leha. Leha-leha itu tandane wong munafik. Kowe mergawe wong pengemek apa to, Kim? Ngene iki mondokno anak perasamu. Perangku yo ngene iki, mondokno anak. Lah yo aku kon tahajud yo gak mampu ya anakku sing tahajud. Aku dikongkon poso Senin Kemis gak mampu, anakku sing poso. Aku bandani mereka. Itu jihad kita hari ini seperti itu. Ono tonggo sing kekurangan ya kita bantu, itu jihad kita hari ini. Ora sah Perang Tabuk kaya dek biyen. Dan wong munafik saat Perang Tabuk penak piye? Ngene iki wis penak karo bojo, enak-enakan karo anak karo bojo, tidak mengambil apa-apa. Nah, coba kesibukan kita apa yang kita ambil ini. Ini ngecornya besok Sabtu ya. Ngecor yang lokal 3 dan 4 itu besok Sabtu. Ya anggap niku Perang Khandaq wae. Soale ngecore rada mundak ngono wae. Ya Khandake zaman sahabat karo Khandaq kita ya beda lah. Lah nek aku kapok melok ngecor dinane. Lah piye, tanganku rujah rajih kena apa cor karo kena apa, ya wis. Ora sah melok. Tapi ya kuwi lho, wong 180 kuwi ya dipikir mangane ngono wae gak apa-apa. Lah iku jihad kita hari ini seperti itu. Jangan sampai ya ora urun, ya ora melok. Komen. Ora urun, ora melok, komen. Nah, lah iku wis iku farihal mukhallafuna fi maqadihim khilaf Rasul. Jadi orang-orang yang tidak berangkat perang, mereka tuh enak-enakan ketika Rasulullah sudah berangkat dan mereka mengatakan, "Kalian jangan ikut berangkat dalam keadaan panas seperti ini." Qul naru jahannama asyaddu harra. Katakan Muhammad kepada mereka bahwa panasnya neraka jahanam itu lebih dan sangat. Kita sekarang ini berjuang ringan, Pak, dibanding zaman Rasulullah, di zaman para sahabat, zaman para tabiin, tabiin salafus soleh dulu. Nabi Nuh ditoleki oleh perintah gawe perahu cek nandur jati, 350 tahun jatine wis panen, dikongkon gawe perahu ayah tiga, digojloke umate. Wong tiga-tiga kokon gawe perahu. Perahu dadi ditelai, kene gak sekarang. Kita dapat kemuliaan, bangun apa pondok, ayo kita bantu. Wah, kok keren enggak. Sekarang kita ini ringan, jihad kita ringan. Lah wis ringan kok tidak ambil apa? Apa itu banget temen nek urip. Donya dikumpulno, bangun omah apik, dilungkas mati diwaris anakmu. Gak nggawa apa-apa. Makanya kula seringan nek kowe mikir anak putumu terus, kowe mikir awakmu dhewe kapan? Makanya kula awal-awal dulu, Pak. Anak-anak itu tak gratisi. Saking saya memahami ayat-ayat seperti ini, anak-anak itu tak gratisi. Yang mondok di sini gratis, yang mondok di sini gratis awal-awalnya. Tapi saya ketemu guru saya. Mondok gratis kuwi zolimi wong tuane. Lho kok saged, Gus? Oh gak zolimi wong tuane piye, wong pantange wong tuane keringetan bandani dadi ganjaran akhirat, mbok rampas ganjarane, Pak. Dirampas. Paham paham maksudnya ya? Yo, kalau memang nggak mampu nggak apa-apa. Orang tuanya menyerahkan, "Saya nggak mampu, Pak Yai." Bandani nggak apa-apa. Tapi selama mereka mampu dan kamu menggratiskan mereka, menzolimi orang tuanya. Mestinya wong tuane masuk surga, neraka gara-gara gak kok kesempatan berjihad. Berarti coba arani Pak Tuhan sugih bareng kok bayar e. Iki kanggo awakmu, Bro. Oh, bukan kanggo awakmu. Paham maksudnya ya? Nah, di sini ada berapa, 16 atau berapa anak itu memang mereka sangat masyakoh, orang tuanya memang tidak bisa betul. Jadi kita kasih kesempatan yang 14 saya, yang dua dikasih ke jamaah Samawa. Ini tahun depan insya Allah yang daftar ke saya yang tidak mampu itu sudah lima. Dua dari Kalimantan, sebagian dari sini sudah ada lima insya Allah. Nah, ini belum saya tolak. Belum saya tolak karena saya yakin masih mampu. Nah, kalau ada teman-teman, mestinya kemampuan saya 14, mestinya, Pak. Tapi kalau ada orang nangis ingin mondokkan anak dan tidak bisa membiayai, kita mau nolak itu seakan-akan mereka didatangkan oleh Allah ke kita. Berarti kita dimampukan atau tidak? Dimampukan sama Allah. Lah, nek tolak wis eman. Lah, dimampukannya beda-beda. Mungkin Cak Win nelpon iso uga, "Pak Yai, kula setunggal mawon." Dhewean enggak, kula urunan wong limo. Soalnya wesele 500, golek wong limo 100-an. Ringan enggak? Ringan. Yang penting bergerak. Ya, yo bergerak sing tenanan, aja kok bergerak terus ora tenanan. Yo bergerak tapi tenanan. Paham ya maksudnya? Jadi ambil bagian dalam perjuangan. Orang munafik ketika tidak berjuang itu seneng. Mestinya kita itu tersentuh, ada masjid kotor, kita tersinggung. Ada orang yang ketika lingkungan kita nggak, kita tersinggung dan kita harus ambil bagian di situ, apa yang bisa kita lakukan demi perjuangan agama ini. Ini Mbah Yai niku, Mbah Mansur Muslim, nek ngobrol kalih kula, "Aku nek roh santri nggak nganggur, gak rekoso, gak ngulang ngaji, ngoten niku sedih kan." Karena apa? Kok iso wong urip kok mikir dhewe, mikir awake karo duit awake, duit awake. Wah, awakmu ku legrek sedang wong kasih. Ambil perjuangan karena orang-orang munafik dulu ketika Rasulullah berangkat berjihad, mereka itu nggak seneng atine, iki kok urunan maneh, iki mesti rekoso maneh, dan mereka nggak seneng. Dan naluri basyariah kita kalau ada seperti itu mesti gak seneng. Iya, ngetokno duit kok seneng, tapi kita paksa. Bagaimana yang kita benci menjadi sesuatu yang kita cintai. Makanya sahabat yang dulu, Adi Al Ansori itu pernah kan, ketika beliau akan dihukum apa, dihukum mati itu, mereka mengatakan, "Kematianku akan terasa manis, lukaku, darahku akan terasa indah bila memang Allah meridhoiku." Seperti itu keren. Keringatku, kerja kerasku, waktuku, semua hartaku itu akan menjadi indah, akan menjadi wangi bila Allah meridhoiku. Nah, ini nek ngrumat wong tua itu jihad, ngrumat wong tua yo anggapen manis, indah. Nah, jan kowe disentak yo ngene iki. Jihad yo ngene iki, ra neng sing penak. Jihad penak kok arep-arep Firdaus itu piye? Pun kula lajengaken ya. Seandainya mereka tahu neraka jahanam itu lebih panas. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. جزاء بما كانوا يكسبون. جزاء بما كانوا يكسبون. Ini masih ada berapa? Berapa ayat ini? Tambah satu lagi. Ini ngajinya tinggal malam ini. Kemudian malam Selasa depan. Lalu malam Sabtu lagi muwadaah dan ikhtitam. Dari perpisahan dan khataman. Jadi masih dua kali pertemuan. Besok malam Selasa masih ngaji. Kemudian malam Sabtu. Jadi Sabtu ini kita ngecor. Malam Sabtunya lagi muwadaah dan ikhtitam. Dari perpisahan dan khataman. Itu malam Sabtunya. Jadi malam Selasa terus malam Sabtu nanti kita khataman, setelah itu libur. Ijek ning ping pindho, Pak Yai, Selosone libur. Ngaji ya. Wah, aku ya duwe anak bojo, butuh tak timang-timang. Kon ngaji kowe. Iya. Pun. Falyadhaku. Mongko becik guyu sapa munafikun qalilan kelawan sithik, wal yabku lan becik nangis sapa munafikun katsiron kelawan akeh. Jazaan hale dadi pembalesan bima sebab barang kanu kang ana sapa munafikun iku yaksibuna padha nglakoni sapa munafikun ing ma. Orang-orang munafik itu lebih baik sedikit tertawa dan banyak menangis. Jazaan bima kanu yaksibun, sebagai pembalasan dari apa yang mereka kerjakan. Jadi menangis itu penting. Dulu ada sahabat yang ketika berzikir tidak bisa menangis, sama Rasulullah digedruk dodone sebelah tengen. Seperti itu langsung bisa menangis. Karena di dalam hati ini mungkin banyak kotoran, sehingga kotoran itu harus dilepaskan dan digedruk Kanjeng Nabi sehingga mudah menangis. Ciri orang yang hatinya bersih itu dia mudah menangis. Ketika melihat orang meminta-minta, dia tersentuh menangis. Itu tanda hati yang lembut. Ketika ada orang yang kesusahan dan kita melihat menangis, itu tanda hati yang apa? Lembut, mudah tersentuh. Hati yang keras, hati yang kasar, jangankan melihat, direngek-rengek ini enggak akan tersentuh. Makanya ada satu momen tujuh orang yang dilindungi oleh Allah besok di mahsyar saat tidak ada lagi perlindungan kecuali perlindungannya Allah, diantaranya yang terakhir adalah orang yang berzikir dan menangis. Dalam keadaan sendirian dia berzikir dan menangis. Kalau sulit untuk menangis, latihan tangis-tangis no dewe. Dan seni latihan menangis. Jadi memang menangis itu kalau nggak dilatih ya sulit, Pak. Nah, tapi gak kok terus nangismu acting yo. Karena Rasulullah itu begini ya, orang mukmin itu beda-beda. Ada orang melihat kubur menangis itu ada, karena dia memikirkan bahwa orang dikubur itu sendirian, orang dikubur itu masalahnya tersingkap semua. Di alam kubur itu adalah waktu di mana aib kita ditampakkan semua. Itu dia bisa menangis. Ada orang yang ketika teringat Rasulullah, misalnya saat mahalul qiyam, ada yang menangis. Nah, itu orang-orang yang hatinya lembut merasakan. Lah, orang-orang munafik itu mau mbok latihan nangis. Oh, cukup guyu wae, tapi latihan nangis. Karena guyu dan nangis itu harus seimbang. Nangis terus yo elek. Kok sambate "Pak, beras," nangis. Anaknya "Pak, urun," nangis. Lah, ayo nangis bareng. Apa-apa larang, apa-apa larang. Ayo nangis bareng. Mana ning sing muni? Saiki iku wong sugih karo wong melarat. Saiki lombok karo daging iku larang lombok. Dadi wong-wong kene iku masyaallah mangan ngletus lombok loro iki padha karo mangan daging. Saking larangnya apa? Lombok. Ya lombok ya latihan nangis. Wong-wong munafik mbok ya latihan apa? Nangis. Nangis karo, soalnya begini, nangis terus itu juga nggak baik. Wong Rasulullah perintahnya tabassam. Rasulullah itu perintahnya itu senyum. Yo guyu nyaman. Aja sampai kuwi dadi wong sing sumpek. Tapi guyu terus yo elek. Wong kok ora tau nangis. Kapan? Ketika kita bertemu dengan makhluknya Allah, tersenyumlah. Tapi ketika berhadapan dengan Allah, menangislah. Jadi eneng nggone dewe-dewe. Aja kok nek petuk wong nangis sambat. Wayah kok walik. Malah Nabi Isa itu pernah melampah, pernah berjalan. Nabi Isa bertemu dengan golongan yang golongan itu kulitnya kering kerontang, badannya kurus, terus mata ngisor iku cekong. Dan Nabi Isa mengatakan kepada malaikat Jibril, mereka itu siapa? Mereka adalah orang-orang yang khauf kepada Allah, takut kepada siksanya Allah, berzikir kepada Allah sampai dia menangis. Menangis terus sampai enggak doyan mangan, gak kober turu, saking wedine siksane Allah. Terus bagaimana akhirnya, kata Nabi Isa? Dijawab malaikat Jibril, mereka pada akhirnya mendapatkan ampunan Allah dan jauh dari siksanya. Kemudian bertemu dengan orang yang gemuk, awake subur, matane ora cekong, makmur. Mereka penuh dengan senyuman. Siapa mereka? Mereka adalah orang yang punya roja, punya harapan kepada Allah. Dimanapun dia merasa nyaman dengan Allah, isyq billah, nyaman dengan Allah. Bertemu dengan temannya, dia bisa bercengkrama dan ingat kepada Allah. Mempunyai harta banyak, dia merasa nyaman karena bisa bersedekah kepada Allah. Ketika bertemu dengan fakir miskin, dia nyaman dengan Allah. Sehingga dimanapun dia berada, dia bisa nyaman dengan Allah dan bahagia. Bagaimana akhirnya? Dia diberi ampunan dan rahmatnya Allah. Kata Nabi Isa, "Aku ingin jadi bagian mereka." Nah, cara sampean milih sing kuru atau sing lemu? Ah. Oke, sampean ning swarga lemu-lemu ngono ya. Amin, amin, amin. Saya juga milih itu. Saya milih kon nangis terus gak iso, Pak. Ketoke kaya rodok susah. Ya wis lah. Ketika kita menyendiri dengan Allah, saat kita bersolawat kepada Nabi, nangis. Sebisa mungkin dilatih nangis. Tapi kalau kita bersama makhluknya Allah, tertawa senyum. Bahkan nek perlu roh mobil guyu. Guyu roh mobil guyu apa? Apa ya telek kaya ngono kok ditumpaki wong kok seneng-seneng. Karena hakikatnya mobil iku kan dunya, dunya iku telek. Berarti wong padha numpak telek terus kowe guyu. Kenapa? Kim kok guyu guyu? Delok to telek padha ditumpaki. Memang terus sing ora paham, Kimi kondi kok kenean. Hebat ben Allah sholli ala Muhammad. Satu ayat lagi. Jadi orang munafik itu mbok iya tertawanya sedikit, menangisnya yang banyak. Sebagai pembalasan dari mereka apa yang mereka kerjakan. Satu ayat lagi. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abada. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا. فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا. فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا. إنكم رضيتم بالقعود أول مرة. إنكم رضيتم بالقعود أول مرة. فاقعدوا مع الخالفين. فاقعدوا مع الخالفين. Ini malam ini istimewa ya. Malam ini ada jamaah ngaji hati dari Samarinda. Itu mobil plat KT itu dari Kalimantan Timur. Jadi Pak Amir sekarang rekornya sudah terkalahkan. Kalau Pak Amir dari Tuban paling jauh, sekarang dari Samarinda. Fa in roja'a. Mongko lamun to mbalekaken ka ing sira sapa Allah Gusti Allah ila taifatin maring siji pandan minhum saking munafikin. Fastadzanu mongko padha nyuwun izin sapa taifah ka ing sira Muhammad lil khuruji maring metu perang. Faqul mongko werwa dawuh sapa sira Muhammad, faqul mongko dawuh sapa sira Muhammad ngucap lan takhruju ora bakal metu sapa sira kabeh ma'iya sertane ingsun abadan ing dalem selawase. Walan tuqatilu lan ora bakal merangi sapa sira kabeh ma'iya ing dalem sertane ingsun aduwan ing musuh. Innakum setuhune sira kabeh iku raditum padha ridho sapa sira kabeh bil qu'udi kelawan tenguk-tenguk kelawan duduk awal marratin ing dalem kawitane ambalan. Faq'udu mongko tenguk-tenguk sira kabeh ma'al khalifina sertane pira-pira wong kang padha tenguk-tenguk kabeh. Apabila Allah mengembalikanmu Muhammad kepada golongan munafik, golongan mereka, maka mereka akan meminta izin kepadamu untuk berperang di perang selanjutnya. Katakan kepada mereka, Muhammad, bahwa kalian tidak akan pernah bisa keluar selamanya dan tidak akan pernah bisa berperang kepadaku melawan musuh. Innakum raditum bil qu'udi awwala marrah. Sesungguhnya kalian telah rela duduk pada waktu pertama. Perang apa ini namanya? Perang Tabuk. Faq'udu ma'al khalifin, sudah duduk saja kalian bersama orang-orang yang tidak ikut berperang. Ini kalau ilmu Pak Lasari jenenge ilmu berpola. Coba Gusti Allah nek memperingatkan. Karena kamu di perang Tabuk tidak ikut dan ayat-ayat tentang munafik turun semua. Dan ketika mereka bertemu dengan Muhammad, mereka akan mengatakan minta izin, besok-besok kami tak ikut perang denganmu. Katakan kepada mereka, kamu tidak akan pernah bisa keluar dan berperang bersamaku memerangi musuh. Tidak akan pernah bisa. Yo ono ae. Dan ini apakah Rasulullah membatasi? Tidak. Dan itu memang seperti itu. Sama kehidupan kita sekarang. Kalau orang tidak pernah menyelesaikan satu masalah, maka ketika datang masalah yang lain tidak akan pernah apa? Selesai. Dan ini banyak seperti ini. Wis to, Pak Yai, gampang pasire kula. Pripun winginane kok pasire kula? Waduh, kula supe benjing-benjing nggih. Wis ngono ki rasah hubungin neh. Biasanya ngoten. Jadi orang dan itu berpola. Berpola, berpola, berpola. Makanya banyak seperti ini. Kalau kan orang munafik tahu ya tentang ayat turun pada mereka, mereka tahu. Kemudian mereka, "Ya Rasulullah, ampuni kami, kami di perang-perang yang lain akan ikut berperang." Dilalah. Katakan mereka tidak akan ditakdirkan Allah untuk ikut berperang. Yo ono, wayah perang awake panas. Wayah perang mbokane lo, oh, iso ada terus seperti itu. Maka untuk melakukan kebaikan, apa yang harus kerjakan saja. Satu kali kerjakan, terus akan dikerjakan. Tapi kalau lu ada, "Pak, saya mbok ya diajak ngaji toh." Wes toh, gak usah WA, budal ngaji, ngaji terus kan. Tapi nek waduh, besok ya, besok entek besok ya, wangel, Pak. Jadi jihad itu seperti itu. Jihad itu dipikirkan atau dikerjakan? Kerjakan. Podo utang rasah mbok pikir. Saur lunas, Pak. Utang kok mbok pikir, berarti ngeluh, Pak. Utang iku apa? Saur, jangan dipikirkan. Kalau ingin melakukan kebaikan, kerjakan sebisa mungkin, dari sekecil apapun kebaikan kerjakan. Maka Allah akan mentakdirkan kita terus dimudahkan dalam kebaikan-kebaikan kebaikan. Yang keelekan itu butuh nyali sih. Nikah ya butuh nyali, selingkuh ya butuh nyali. Tapi sing kira-kira kenteng iki kenteng selingkuh atau kenteng nikah? Iya. Nikah poligami atau nikah sing awal ya? Awal. Iya, masya Allah. Jadi kejahatan juga butuh nyali, kebaikan juga butuh nyali. Podo kan. Sampean tahajud paling banter kademen. Wudu nguyuh kademen iku paling banter resikone tahajud. Wong maling, masya Allah, ora trimo kademen, Pak. Lewat-lewat dadah, kuping ngopok. Jadi gampang, maling tengerane gampang. Rata-rata 70% maling kupingnya kopok. Soalnya dia nek ngercingan ora sida maling. Krasak ngene. Krasak ora sida maling, Pak. Jadi maling itu rata-rata krungu krasak diceluk, dia nggak pernah memperhatikan. Kok pengalaman, ayo fokus. Pengalaman deh. Iya, baturku biyen maling akeh kok. Kowe kok ndablek lho, ngene iki nek gak ngene gak iso maling. Jadi maling harus apa? Fokus. Duh, itu resikone digepuki wong, resikone bangun malam kedinginan. Coba lebih bernyali mana maling sama tahajud? Oh, maling lah ngono awak apa tahajud cetikah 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 apa tangis setengah papat abot ya ngono ki eling maling. Itu wong apa? Wes, oh, nek maling bayangane saiki maling nyolong kan saiki maling berdasi soalnya, Pak. Wes, wes. Wong apa nyolong bojone wong lho. Ini butuh nyali to ora coba? Jam 1 bengi kelayapan, umpama petuk wong wirang sak lawase. Oh lho, lu abot lu dijalani, Pak. Kowe paling banter wudu kademen. Ya coba. Enteng ta nek ngono ya? Enteng. Kowe mbandani mbok, aja mbok nom, nek mbok nom halal ya. Mbandani selingkuhan, iku sak juta ora cukup, Pak. Takokno sing tumpakane brio-brio lho, Roh. Tumpakane brio-brio lho. Iya, iku lho sak juta ora cukup, butuh nyali, konangan yo wirang, dilakoni. Lah awake paling banter sak juta untuk kebaikan, eman. Lah mental kita itu kok kalah karo mereka ya. Wes, ndang komentar sakarepmu saiki. Oh, pejuang itu kudu ngene. Ternyata keburukan butuh mental yang kuat, kebaikan butuh mental yang kuat. Tapi rata-rata sing nekat yo kebaikan. Hei, sing pebisnis saiki loyo lho ya. Yang sekarang terkena pandemi, sing bakul martabak sak piturute. Wong dodolan narkoba saat pandemi lho cek semangate ra kaprah, Pak. Wis pol lobi kanan, lobi kiri, pejabat kabeh di lobi narkoba, Pak. Semangate koyo ngono saat pandemi. Lah kita martabak lagi didol sitok e wis. Lagi bangkrut sak nggone kok loyo, budal maneh kok. Ini kan ngerti martabak ijek piro? Ijek 5. Lah sing sitok ning ndi yo santai. Wong narkoba e semangat to, masa awake kok ora apa? Semangat. Ngono mestine. Coba bandingkan. Lah ini kan begitu. Innakum raditum bil qu'udi awwala marrah. Kamu lo mau keluar lagi perang bagaimana? Wong kamu itu dulu ridhonya itu ya di rumah tenguk-tenguk, nggak usah berjuang. Jadi nggak berjuang itu mental. Nek awakmu saiki alasan DP DP so ape budal, orang arah budal. Berjuang itu dikerjakan, tidak hanya dibicarakan. Mulane karo kanggo kanca HTI lho. Kula kait biyen takoki, HTI bagaimana? HTI ku apik tapi banyak dibicarakan. Jadi saurunge berkembang dhewe wis ditumpas. Nah, seperti kita ini terus bergerak bergerak, jangan terlalu banyak membicarakan. Lah akhirnya HTI ku asline yo sing dukung rada akeh, tapi saking kakean demo dibubarkan, Pak. Nah, kalau berjuang demi Islam nggak usah banyak dibicarakan, tapi banyak dikerjakan. Oh, sing muga-muga cah HTI ben ngrungokno. Oh yo kakean ngomong soal itu. Kan ngomong. Akhirnya yo ngono. Lagi ngomong jenggot, sing jenggot dicurigai. Lagi ngomong jubah, sing jubah dicurigai. Yuk, kita kerjakan terus bathi-bathian lah gak apa-apa, terus mlaku sampe tak bersyariah dhewe. Yo ketonan ireng lah gak apa-apa, sampe rak bersyariah dhewe. Seperti itu. Jadi perjuangan tidak harus tidak harus selalu dibicarakan di tempat umum, tapi perjuangan harus dikerjakan. Dibicarakan nggak apa-apa, tapi levelnya tertutup, tertutup. Karena apa? Perjuangan ketika tidak diterima itu akan menjadi fitnah. Iya toh. Kowe ngomong sedekah ning nggone wong medhit. Loro, Pak. Loh, aku ngomong sedekah ayat sedekah karena saya yakin Anda menerima. Itu meletakkan sesuatu pada tempatnya. Lah aku ceramah apa sedekah ning nggone wong sing medhit. Iki delokno, iki lho deloke. Iki jenenge gajah topenan delok. Gajah topenan sirkus. Sirkus iku apa? Iso kujah ra iso nglakoni. Dia nggak menerima. Paham nggih maksudnya nggih? Ayo. Jadi kerjakan kebaikan itu dikerjakan, tidak hanya sekedar dibicarakan, tapi apa? Kerjakan. Ambil bagian perjuangan. Wong pelaku maksiat saja itu resikonya besar dikerjakan, yang kita resikonya kecil. Ya wes. Ayo. Maling nyolong bojone wong jam 1 bengi wis kademen dilakoni. Turut-turut dadah dilakoni, resiko konangan dilakoni. Nah, awake trimo kademen krana tahajud. Kowe nukokno wedak bojomu paling banter 250.000, halal bojomu ayu karo mbandani wong mawot, jajal seneng ndi kowe? Eh? Eh. Iki ketoke langsung semangat yo ya. Ambil bagian. Niki ingkang saged kula sampaikan besok menerangkan tentang Abdullah bin Ubay bin Salul, ayat yang tadi saya kutip wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabri. Besok menerangkan tentang orang-orang munafik yang mati kemudian ditalkin. Jadi talkin wala taqum ala qabri, Rasulullah punya rutinitas kalau Rasulullah setelah menguburkan mayit, setelah dipendem, Rasulullah itu berdiri dan mendoakan, menunggu. Cara saiki dadi apa? Talkin. Tapi ini menjadi khilafiyah di antara para ulama. Ada yang mengatakan talkin itu sunnah menurut Syafi'iyah, tapi sebagian yang lain mengatakan itu bid'ah. Karena Rasulullah berdiri itu mendoakan, bukan ngajari. Lah ayo. Mayit nek kowe ditakoki man imamuka, sapa panutanmu? Jawabono Al-Qur'an panutanku. Jaman urip ora tau maca Quran, Pak. Yang jere malaikat. Lah yo masih apa ulang ngono iku, ngulang bodhone kowe iku. Ya ora ngulang bodoni piye, wong ora tau maca Quran. Nek ditakoki sapa panutanmu, kongkon jawab Al-Quran panutan kula. Lah, dek apa dek tau ngaji Quran? Oh, jare malaikat ngulang bodoni Mbah Mudin. Itu. Iya. Tapi artinya tidak seperti itu. Jadi itu makanya terjadi ikhtilaf di antara para ulama tentang talqin ini.